Aku dandan mlipit rambutku lengane pomit malah kowe lunga blencing. Ora pamit Pak. Lagunya apa? Tembang Kangen. Spesial kater sinten menika Pak? Pak Suwarno. Mbah, iki wong loro lho. Asem iki. Wah, aku butek banget ra ketok wong. Tambah berkah. Ya, rezekinipun. ya Nggih. Nggih, tambah istri. Aku apa? Ora minyak tambah istri kon. Sik setor karo Bu Admin. Bu Admin. Mangga Bu Admin. Ya. Lagune nderek Mbak. Pancingan. Lagune. Sing nyuwun Ya. sing melodi men muni sing ngebah. Ya. Ya muni aku mesake sing melodi. Ngapa? Ping entek susu. Kok kupinge entek? Kesogok. Pring. Berarti niku masalahnya sogok. Sogok alah Saiki nek suling semono dawane. Nyok kuping mau meh nyogok telak kok kate. Memput tekan jero golek. Lho sulinge ndi sulinge kelek. Rebutan karo tukang lombok. Heeh ta. Awang niku lanjaran kok beto mriki. Mas, aja ngrasake lanjaran. Lanjaran kok. Karo umum sumene sulinge. Kula lak lanjaran lombok ta wong saking cilike ganeng. Ora apa-apa, orang ya cilik iki masuk ora nggo lanjaran kok. Ning anu Pak, nadyan cilik ya wis gawe dalan. Ya. Dalan kan ya. Dalan anak. Paling enak iki kok. Yo, lagune apa, Nduk? Tembang Kangen. Kangen. Nggih, minangane pamundhut kala wau saking Pak sinten kala wau nggih? Bapak sinten nika? Ingkang nyuwun lagu tembang kangen Pak sinten mau, Pak? Supe. Hah, Pak? Pak Suwar. Oh, Pak Suwar. Karang dhewe ki yo kepanggih pindah. Menika aslinipun lahiripun saking pantai. Kok saged? Suwar ya pantai ta? Suwargane donya ngono niku. Yo, tembang kangen monggo to. Warga setuju campur sari. Sembari foto penampilan kali sama lakon tembang kangen. Wayah wengi udan krimis ra wis suwes banyu kang tumetes tetesan sing nangis wong sing tak tresnani teko ninggalake aku selesrone uripku yen ora ana sliramu sumilire angin pasang tutup kartu rasa kang tak empet dadaku lewat tembang kangen moga bisa dadi tangga kangen iki nandeng nguyuh rina wengi tekan pojok mriko nggih Pak Dik nggih derek langkung matur sekerawuh Ora
terus itu Pak Pak Suwarno. Pak Suwarno Iya. matur nuwun. Iki Ternyata kala di sini lagi umbuan menika Pak De. Oh apa? Ade nyanyi. Iya, lagu pertemuan duet atau sendiri? Sendiri. Sing gimana?